rambut semiran iki sik. Oh, wis ora apa-apa kowe. Wis istiqomah melok aku ketoke. Wajah-wajah iki usum. Heeh. Wis hop ning kono ning kono ning kono. Hop mandek e. Enggak mlaku wae. Mlaku. Heeh, wis. Jang miki cekel. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengmu sapa? Muhammad Jidan Mubarok. Panggilane? Jimbo. Simbo. Jimbo. Jimbo. Apa to wi? Simbo. Wi rambutmu rupa apa to wi? Rambutmu lho kok mahno leh ning mburi. Digramason tiang-tiang, Gus. Oh, digramason. Nggih. Kowe yo kalungan barang umur piro, Dan? Supe. Mosok kowe kelahiran tahun piro? Supe. Iki mang mangkat cah piro? Kalih. Ndi kancamu? Ning ndi? Teng wingking. Ning wingking panggung. Nggih. Eh, mriko. Woi mang pisah karo kancamu. Nggih. Lho lanang apa wedok kancamu? Jaler. Oh. Aku pancen demen selawatan lek omahmu ngendi to, Kek? Bedali. Kula Bedali ngancar bawahnya Gunung Kelot ini rumahnya. Kula ganti teng Puncu. Puncu itu kan deket pare. Ya. Pare. Puru Puncu Pare. Nggih. Mangkat kok Puncu iki, Mang? Nggih. Mangkatmu jam piro? Jam kalih. Latu-latumu lho culno pangkat kok cekel nyabut. Kaya duwe-duwe dhewe. Ki duwe kabeh sing dhuwur. Eh lagi stiker mit apa tu tulisannya apa pengen lo bukaan sih bukaan sih. Niki kata Gus, stiker mania huru hara ni. Ah, wes tau tidak sih? Iye, nenek sing keliru tak bener ni ono lo. Wah, apa tu? Kata Gus ni. Itu walian. Niki. Ah, apa itu tulisannya? Supe bos kulo. Stiker mania huru hara santri huru hara Kediri S 15 Agustus 2020. Wah luar biasa, om penggemar sholawat. Nggih. Ya Allah, wis gek tanganmu nyapa kok tato aja kok tambahi tatone iki. Ajenge kula ilangi, Gus, mboten kene. Oh, nek sir natune aku usul mah ning manukmu ae. Oh, karuan. Oh, gambarno kadal. Sok bojomu gin kaget. Lho iki enek kadal ngono. Wis ngono ae. Dan ucapno donga nggih Pak Jero iki piye dongane? Semoga Pajero Indonesia nyangoni kula. Iki wis disangoni iki. Ah terus dongakno nek apa ngono lho. Klub Pajero. Semoga berkah. Heeh, amin. Nyangoni tiang-tiang. Alah pangga sangu weh, heeh. Apa nek? Sampun, Gus. Kowe pengen tuku Pajero ora? Mboten. Nyapa? Mboten gadah yatra. Tak dongakne duwe-duwe. Nggih. Ah, iki lho. Sik ngene Dan, netekne awakmu pancen penggemar selawat, ayo madhep kono pimpinan maca selawati bil kulub. Kula mboten ngertos napa-napa, Gus. Wis to, ayo tak iwangi. Ayo ndang miki pepetno cangkemmu. Pripun niku? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa sifaya wa nuril absali wa ziyaiha wa ala sabihi wasallim pisan kas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abda wa nuril absali wa ziyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat. Wis iso no alhamdulillah. Trenyuh aku nyawang kowe. Potonganmu koyo ngene selawatan ya pinter. 200 iki. Nggih. Ya, 200 napa niki? Sarung. Wah, alhamdulillah oleh sarung. Kok sarunge kula telas, Gus. Oh, sarungmu entek. Nggih. Ilang. Heeh. Sesuk kapan kok ning mangku tak kei sarung kowe. Sepurane ya, Dan. Nyuwun rokoke, Gus. Oh, tak kei rokok. Yo, sepurane. Kale banyune, Gus. Oh, jumane ni wong tuwa ya. Nggih. Rokok. Banyune, Gus. Banyu. Enak e lho. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Cuman ini wong tua, ya. Sing manut karo wong tuamu. Bapakmu jek enek. Asik. Bapakmu karo ibumu sak omah ora? Pisah, Gus. Kula nderek ayahe. Ah, dongakno kabeh wong tuamu ya. Nggih. Wis muga-muga dadi wong apik sakjane ya. Nggih. Wis, selawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Tepuk tangan buat Zidan. Ya Allah. Ya sing ngeten iki, jamake Gus Idam iki wong erno-erno enek sing sepuh, ana sing wis ngono kuwi, wis linggo ning kono. Lah. Wis jengi sing. Duwe dak ngising kowe engko. Alhamdulillah. Sik iki duwite sik isik, tantene pisan. Sik, dikeker. Napa? Omahmu nganjuk. Nganjuk satu saja, coba. Sik, nek-nek. Wedok kono. Sing go gendera NU wedok ke, maju, ayo. Loh, kok ninggo mali mari ngadeg. Ah, oh, kowe ayo, ayo, Dok. Ayo rene, ayo. Dibaturi sandinge ra apa-apa. Gendera NU, Mang. Gendera NU loro lah kuwi, wi, wong lanang wi. Ayo kuwi maju kowe, ya, sampean, ayo. Aro kae. Wis tak anteni kene. Yo karo ngenteni kae mlaku teko kene. Sampean berdiri, berdiri, Mas. Sik tak tulis santai apa iki? Santri pelajar nganjuk wetan. Yo salam sik, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine njenengan sinten? Muhammad Fajar Pratama. Panggilane? Fajar. Fajar omahe ngendi, Jar? Nganjuk. Nganjuke ngendi? Prambon. Prambon iki aduh ra kok kene hap. Jua uga. Karo ke sing apa? Klambi-klambi ki apa? Iki lho Gus, sak paket kalih nika teng Tulungagung sekolahan jenengan maringi arto nika. Heeh, kancamu kuwi. Nggih nika. Iki mang yo mangkat kok nganjuk. Nggih. Eh mangkat jam pira? Badhe magrib, Gus. Sik, iki wong sak mene mbah iki gen ngerti semangatmu kok nganjuk kok nekani majelis iki motivasimu apa? Nggih, pengen ngoten, Gus. Lho jawab sing jujur apa? Nggih, pengen ngoten. Nyapa kok pengen? Sing kok demeni apa acara kuwi? Angsal GF-an. GF apa? Giveaway. Gendera ini kok. Wow, lah gendera. Pokoknya rukun lo ya. Iya. Yeah. Gendera-gendera ini aja sampai barno kue tukaran ya. Iya. Yeah. Giling-giling ya. Karena nek kue pisane kok mah tukaran. Langsung gendera-gendera ini tak stop ya. Iya. Yeah. Raulah yang ke majelis ku gendera. Tapi nek kue sampai sok rukun. Wah, harap ke gendera biye oleh. Terus giling-giling. Singgo genter kue tinggalan. Nek kok gowo peh nyampluk iwang kuning dalan. Nyuwantol perlawannya mah. Ucul kabeh. Weh panjen biasa aja, so wajar. Iya. Solawatan ini. Iya. Ya wes. Iki kok turu ngendi weh? Turu ngeriyo, Gus. Mulai. Mang mangkat jam 5. Badu maghrib, Gus. Buka ning omah berarti? Iya. Tukok ini jam piro? Betan ning ali jam. Parkirmu ning jobo berarti? Iya. Oh ya Allah, kok iso ning ngarep wae ya. Wo liwat pinggiran. Manyak ndek wae, Gus. Oh manyak, nyuwun sewu nek ning ngarepe wong tuwek ya. Nang pinggir kok liwate. Oh ya wis. Yo akeh apa to ngene iki? Kepik. Iye kepik. Kepik gundulmu kuwi. Lah akeh kewan kuwi lho. Iye kewan iki. Heeh, kewan. Iki tak dum karo kancamu kuwi nyo. 150 ae karo iki. Mari nek wong loro iki. Oke, napa niki? Kemen sapa iki? Disebutne ora? Sinten mawon niku? Pome Om Firman dongane, Om Firman rezekine lancar. Terus Pak Jiru dongakno. Pak Junaidi bareng dongakno sehat.
Semugi sehat selalu, rezekine lancar. Tahun ngarep nanggap Mavis. Mavis. Mafia Solawat. Mafia Solawat, yo, amin. Amin. Ah, kilo berarti ahli solawat iki cah iki. Sampun, Gus. Nggih, Bun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sing wedok sik ya iki mang sing maju. Yo wedok sik. Ah, kono ae. Wes ya di situ opo-opo aja mundur-mundur enek banser engko nemplek ning banser kowe. Wes ning ora de maju nduk, rada maju ne. Aja mundur-mundur malah ra. Malah ra penak nek cedek disawang wong ra penak. Lah maju titik. Op. Yo salam, salam. Kenyih. Eh, kok iso kenyih piye to? Kowe iki dielekne iso kenyih ngene piye to? Yo ndang salam sik, salam sik. Wis ora usah kok sauri. Wong bocah ngono kuwi kok sauri ya. Ayo ndang to, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cengkremen lho kowe iki. Jenengmu sapa jenengmu? Khairita Septiana, Gus. Celuanmu sapa? Rita. Lita. Eh, Lita. Rita, Gus. Rita, omamu ndi, Nduk? Ngampel. Ngampeli Sambi. Nggih. Sambi Kediri itu Kediri. Ini orang rumahnya. Wong piro iki, Mang? Nduk. 8, Gus. Wong 8. Numpak rombongan berarti? Nggih, nitih mobil. Sering sampean teko ning acaraku? Nggih. Oh. Panjenengan yo rombongan karo lingkungan-lingkungane sampean? Rencang iku. Oh ya wis. Semoga-moga iki mang linggomu ning kono. Nggih. Nyapa? Wis bene-bene aja kok. Ora sapa nggih kok sauri e. Kowe iki apa nggih nyauri ae. Weh. Kowe iki cengkring-cengkring ngono. Bojomu sok gampang stroke malahan. Aja kereng-kereng to, Nduk. Kok ora ngiram kowe engko. Iki mang enek sing keri. Iku dong telu iki. Telu diwene kabeh.